Kowe ngaku lamun tu anake Arjuna. Kowe sing ngukir jiwa ragaku, aku kudu nyembah karo kowe, Bapak. Kusik. Yen pancen ngaku anak Arjuna mbokmu jenenge sapa? Amang Sumini ngono. Aku ora ngerti mbokku jenenge sapa. Tegese kowe ngayawara. Kowe mung bidung rasane Janaka. Janji ora minggat aku tega mecah sirahmu. Apa aku wedi karo kowe? Dina sing dadi wono. Janaka aja ngene. Yen nganti kowe tega mentala karo Wisanggeni, kena ndak arani bacok-bacok lambesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut atas. Merga pancen iki kulit dagingmu sing dilairake dening garwamu Dresanala, ndok tinggal lunga babaran. Iki anakmu lanang yen kok pateni kowe geton keduwong tembe murine. Anakku. Inarum ladrang dhisik sakwise aku mlebu ana tengah alas iki lah kok dadi ana piyayi bagus kliwat ukur atase sing siji gantenge kaya ngene parandene tek ditutne kewan papat sing ngarep baguse kliwat ukur kok ditutne karo kewan papat. Bener sing ngarep dhewe jenenge Bulus Semar. Sing nomor loro tikus gareng. Sing dhuwur iki wedhus Petruk. Yen aku Nikolas Saputra. Sapa? Pacare Dian Sastro nggen film Ada Apa Dengan Cinta. Lho kuwi. Iya. Sapa sing ngarep iki sapa? Tambuh marang aku jenengku Raden Janaka. Raden Janaka kuwi sapa? Aku bocah kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega ora dadah ora pernah. Jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya. Ana wigati apa nemoni kelawan aku? Aku goleki bapakku. Bapakmu jenenge sapa? Mau wis tak eling-eling bareng aku ketemu karo kowe kok njur lali yen kekasihmu mau sapa? Aku Raden Janaka. Aku tek lali pakku jenenge sapa? Mara gage jlentrehno aku kandhanana bapak Wisanggeni jenenge sapa? Sing jenenge Bulus Semar Senes. Nami kula Imam. Imame para Panakawan telu niki. Oh, ngono. Wis tuwek rambuté disemir. Men ketok gaul. Gaul piye? Iso gauli apri lambene. Malah muni sing ora-ora. Sampeyan Bambang Wisanggeni. Iya.
Kula mbahmu Semar. Iki mau ndaramu bagus kliwat ukur jarene Pakku ya bagus ning kok jenenge beda. Iki mau sapa? Niki mau Ndara Janaka. Niku. Janaka niku saking tembung janah. Janah niku tegesipun Suryanto. Surga. Surga. Pakku ning endi ya, Mbah? Ha, jenengan wae ora ngerti kok takon kula. Niki wau ndara kula Janaka niku lagi susah, lagi sedih. Mang takoni ngoten niku marai budreg janjane. Sampeyan niki wong mboten diajar, mboten dijempalani kalih ndara kula pun bejo. Kula niku lek ngerih-ngerih ling lipur sampun dangu, malah sakniki nesu melih mergo jenengan. Kebangetan tenan. BW apa? Bambang Wisanggeni. Disingkat lak BW. Lah kowe sapa? Kula NG. NG apa? Nolo Gareng. Nika kanca kula mburi nika pinter ngrawit merga nika pancen ngefan kalian NS. Niken Salindri. Narto Sabda ngoten niku. Kula pun gareng kula jane welas kalian jenengan ing atase anak goleki karo pake kudune wong tuane sing goleki. Kula mesake kalian jenengan nggih pripun melih nyatane jenengan pake jenenge sapa wae lali nek. Lah iya aku babar pisan ra kelingan nek. Lah nggih mila saking menika aja nambah-nambah sedih Ndara Janaka. Ndara Janaka sedih, kula piyambak nggih sedih. Kula nek getun iki wau nembang lintang semore getun ngoten niku. Ya apa senengane nganti geger tenan ora tanggung jawab lho. Senengane nggih klambi kegedhen kaya ngono secara tidak langsung kaya ngece karo bose. Klambine kegedhen iki lho. Klambi kegedhen blangkon rusak, jarik buluk. Sapa? Gareng nika lho. Ora kowe iki lho sapa? Wotaken kula to? Heeh. Nggih, nami kula pun Petruk. Petruk Suragendela. Wah, Suragendela. Nggih, Bangograna. Bangograna. Lincak Semita. Lincak Semita. Mangkok Dikrama. Mangkok Dikrama. Sendok Dimeja. Sendok Dimeja. Angkring. Kowe iki jane wong apa bekakas warung? Mlumpuk nang kene ora. Nggih. Omahmu ndi? Dalem. Omahmu ngendi? Kula ngulon. Matur sih kula ajeng napa? Pengen endi kula terke, kula gur mlayu kendaraan 180 kulino kula niku. Ora aku goleki bapakku, aku mejane wis dikandhani. Ning bareng adu arep nang kene kok njur lali pakku jenenge sapa? Inisiale napa? Ngarep dhewe hurufe apa? Aku babar pisan ora kelingan. A. Utu. B. Utu. C. Tutu. E. Edi. Awet ora. Wong demes anteng koyo ngono iso digarap ora. Salah ya. Ndek bengi jaran metu pujangana Mbak ora. Aku siap ngak-ngek nalika dur prese. Pun mriku kula nggih bingung dhewe ngrasakne jenengan Ndara kula nesu sanget nika. Ora takon sing ora mutu ngoten niku. Ndara Wasion Ganyun. Kok Wasion Ganyun? Zamane jenenge Wasion Ganyun. Kowe sapa? Nami kula Gong BA. BA ki apa? Bakul arit. Sik, sakniki mangeling-eling Pak jenengan sapa lek ponokawan Pak nika telu enek sing telaten gur pura. Sinten jenenge? Aku babar pisan ra kelingan. Tak pancing. Aku ora nggawa cacing. Tegese tak pancing babakan rembukan kok cacing-cacing ora. Kira-kira pakmu piye dedeke piye?
Kok dideke piye aku ora tau pethuk. Mung kondange bapak kuwi bagus. Omahe Jati Malang. Aku ora ngerti omahe ngendi. Seto. Mang cethake wilayahe ngendi? Omahe endi? Satria ngendi ngono mang cethake? Aku babar pisan ora kelingan. Lah sampean jenenge ra ngerti, alamate ra ngerti. Kene saya bingung. Mergo lek kula melu bingung ngene iki, Ndara kula melu bingung cilaka nih. Wong sak rombongan iso diseneni kalih Ndara Arjuna. Sik. Kowe ngucap apa? Orang sing ngucapke mau apa? Nyebut jenenge Ndara kula. Ndaramu jenenge sapa? Lho, wong kondange jenenge akeh. Ya ta? Janaka, Liyane. Permadi, Terus Kuntadi, Mahabau, Kariti, Kumbang Mara, Kumbang Ali-ali. liyane kuwi sing mau ndok sebut mau sapa? Ora enek ya kuwi tok. Ndara Arjuna. Ha iki. Iki. Sing kok sebut lagi wae lho. Sing ning lambemu ki lho. Sapa? Ayo. Daramu disebut jenenge siji-siji. Siji. Loro telu papat sikil gedruk. Jenenge ndaramu siji. Ndara Janaka. Loro. Ndara Permadi. Telu. Kumbang Ali-ali. Papat. Anaga. Lima. Mahabau. Enam. Bau mulut. Aja dlawanan kaya ngono kowe. Rungokno. Ndasku kocak kok tutuki ini lho. Rungokno. Ini malah kelingan wong omah aku ngerti ra? Ndara Arjuna lho. Ha iki lho. Iki lho. Sing ning lambemu lho. Iki ki lambe sembanaku tuh diobok-obok tangan loro gel ngono. Ngono perang tata ora. Senengane. Sing kok sebut mau lho. Arep sapa? Arimbi. Duk. Arep sapa? Ari Anggara. Dudu kuwi. Ari Lasso. Dudu arep sapa mau? Arjuna. Lah kuwi sing tak goleki ya kuwi lho kowe ora omong mau-mau. Dos Gus. Opo Bagong? Ya alahnya apa ngerokok ning pinggir kali ngene. Satria ngerokok kretek. Njaluk Ora sudi. aku nggawa rek. Ora yen dikeki logo Madangkara ya wis ngendel-ngendelke. Nanti mana dicolongi cacah. Goleki. Sapa? Ngendara Wisanggeni ngaku lamun anake Arjuna. Sapa? Sopa-sopa iki Wisanggeni lho. Rasa gorono mosok pentas nggo rokok. Tapi Iya iya. Kowe ngaku lamun to anake Arjuna. Kowe sing ngukir jiwa ragaku, aku kudu nyembah karo kowe, Bapak. Kusik. Yen pancen ngaku anak Arjuna mbokmu jenenge sapa? Amang Sumini ngono. Aku ora ngerti mbokku jenenge sapa. Tegese kowe ngayawara. Kowe mung bidung rasane Janaka. Janji ora minggat aku tega mecah sirahmu. Apa aku wedi karo kowe? Dingo sing dadi kuwono. Janaka aja ngel. Yen nganti kowe tega mentala karo Wisanggeni, kena ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tu gedeng kulit katut atas. Merga pancen iki kulit dagingmu sing dilairake dening garwamu Dresanala, ndok tinggal lunga babaran. Iki anakmu lanang yen kok pateni kowe geton keduwong tembe murine. Anakku.
bocah bagus. Anakku bocah jlunet. Anakku bocah sigit. Jenengku wis anggeni dudu sigit. Tegese wingi ganteng. Duh. Aku ora enteng wis anggene melu banyul. Wedi ngak plinteng ndase ora. Mang taun ngono aku. Pripun ta, Den? Bagong, Pripun? iki anakku tenan. Kok iso? Patutan karo mbokne iki ya kuwi Dresanala, ngerti? Kepara nyata. Mbokmu nang endi le? Aku ora ngerti mbokku nang endi. Nah, yen goleki mboke bocah iki, kowe njujuk ana negara Tunggul Malaya. Nalika lairan si Dresanala semaput, digawa digendong dirudok paripeksa karo jenenge Dewa Srani. Bila ada uang, bolehlah aku meminjam. Guneman apa ora dong aku? Bila ada uang, bolehlah aku meminjam. Karepmu piye? Ada tidak? Tidak ada. Aku Dewa tidak pernah membawa uang kemana-mana. Oleh karena itu, aku tidak akan gugu kepadamu, Bagong. Ketoke lek bahasa Indonesia cah loro apik iki. Maksudi ndak nyuda kawibawanku. Ulun bakal munggah kayangan Ripalungguhan iki. Bisa ditaleni bokongku lho ora senengane. Aku arep melu ning Tunggul Malaya. Kae cah loro ngamuk. Aku ya ngamuk. Ya ora. Langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik Katari Dresanala wis pirang-pirang sasi kowe mapan ana ing Taman Sari Tunggul Malaya kene parandene nadyan temung sak celiraman babar pisan kowe ora gelem nyawang kelawan Dewa Srani. Kowe nampik katresnan par golek sing kaya apa? Kowe bakal tiba kebak kamulyan mapan ana kene dadi ibune wong sak negara. Yen kowe isih tresna ngeboti karo Janaka sing kok boti apa? Apa kowe ora ngerti? Kae iki wong ganteng lanang jagat lancuring Madyapada. Kae calone bojone pirang-pirang yen kowe gelem dirabi tan urunga mung arep gegasah batinmu ngambyarke atimu Dewa Srani wong kang kaya kowe tembungmu mawa wisa kaya racun ingkang bisa gawe pepati nanging Ripalungguhan iki sing ngadeg jejeg atiku tulus suci tresna marang Pangeran Janaka. Yen nganti kowe murang tata wani nyinggol busanaku bakal ndak obong, kowe nyinggol kulitku bakal ndak besek. Kowe wani nyinggol lan uga ngruda peksa lawan aku. Luwih becik tak entengke patiku lan dene
wadon ra urus ra kena gawe becik. Krubya kabotan pinjul. Yen pancen kowe wegah leladi kelawan aku, milih dalan pati. Janaka ora ngukup, dewasane ora ngukup. Barat padukmu wis. Janaka dasar para nyoto wong lanang bakal tuwuh kaneksane lamun to dijawab bojone dijarek anakku ora minggat tibane pusakaku brodol ususmu yen nganti brodol tak tambali nganggo druan ho wah ho wah ah wah wah oh ah oh lo edan lo ah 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 ngaturake panuwun ingkang tanpa upama pangeran rina wengi nadyan aku mapan ana ing cengkremaning baya mung tansah memuji muga-muga jejantunging atiku ingkang nyelametake kabeh wis dadi kewajibanku kok pirsa yen aku ana kene dawuh Ibu Kulun Bathara Narada banjur tindak rene karo sapa pangeran bebarengan karo anakmu lanang anakku wis lair aku rung nate ngerti wujude kaya apa kledan-kledan cahe teko ora ngira anakku nek gendruke kaya ngene kaya Arya mau bengi anakku mestine kowe ngelak kene-kene tak miki cah ganteng kene-kene nyapa to sing ngemike ikhlas kari nyawang ribet nyapa tak pecah sirahmu kaya ngono lah piye iki piye dasmu ora ngono uta karo kautaman Yayi Dresanala kepiye anakmu lemu kuwi dudu anakmu layak tak kon meo digil-gil ambune remason Omawi knem mestu
yakti dudu Sunari Surya Candra Ndarum Yang Kartika nanging gemelaring kahyangan ngundarandir bawana ya ing kahyangan alang-alang kumitir kono Jawata ingkang wujude putran benta gedhe pangaribawane mawa cahya hanengge sanghyang padha wenang ingkang nalika samangke katungka sawanipun ingkang wayah Arga Dahana nenggih Bambang Wisanggeni ingkang repepeh manembah Manguswapada niyak ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur Astungkara sidam sekaring bawon langgeng ulun pas padhake ingkang munggah ana kahyangan alang-alang kumitir putu ulun Arga Dahana Bambang Wisanggeni padha winantu Basuki anggenmu prapta kula nuning nggih yang ulun awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskalane ring sambika langgen kula sowan sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjuk sandhap cenila paduka sang adi pukulun iya Wisanggeni ndak tampa gawe bombong ing rasa sumengka pengawak bojro sigra kang mawa gita semune nggembul kelawan wigati ana apa nggir Wisanggeni aduh eyang pukulun nyuwun pangapunten menawi para sata Kurawa tansah ngumbar dumateng murka nyebar dhateng kerusakan menika sampun dados watak wantunipun nanging kula rumaos gumun setahun jembleng sarendheng ing atasipun prakartinipun Kurawa nista kados mekaten parandene wonten Brahmana sepuh ingkang anggadhahi kadigdayan ngidap-ngidapi ingkang ndekengi wonten sakwingkingipun para sata Kurawa mongko ripalungguhan samangke kesangeten nenggih wa Prabu Duryudana anggenipun ngidak dumateng rasa kamanungsan tumrape para kawuling negari Ngastina parandene patrapipun wa Duryudana kados mekaten kok dipun ombyongi kalian pendhita ing naminipun Resi Manik Sasmita bab menika andadosaken tuwuh tandha pitaken mila kula sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Pukulun
Hong ilahi ngawik namastu namasidan wisanggeni wuruhanana. Jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat gelaring lelakon lan sipate para menungsa. Merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut lawan lakune jaman. Kulup yektine jaman kuwi dipérang dadi papat, ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan jaman wesi. Ingkang sepisan ya kuwi jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu. Racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan kamurkan lan dosa. Mula anane mung bagya lan mulya. Ewadene sakwise jaman emas sumisih ganti jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wiwit ana. Sakwise sumisih jaman perak banjur ngancik jaman tembaga. Antarane kautaman kelawan kanistran bobote timbang. Tegese ning endi ana kautaman ya mesti barengi tuwuhe kamurkan. Dening kang angka papat ya kuwi jaman wesi. Kautaman wis kegiles dening kanepson lan kamurkan. Manungsa ngakune ya mangeran karo Gusti nanging sejatine iki mung dinggi kudung lan amping-amping anggone mangeran marang donya lan derajat pangkate. Nanging ngene ya wis anggeni. Gandeng laku ning jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali marang jaman emas meneh ingkang kebak kamulyan. Nadyan to lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mau gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone titah yen titah dhewe ora gelem gumregah anggene ngowahi kelawan nasib. Ewadene suwe lan orane lakune jaman papat mau ditemtokake dening titah kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen ngejak rusak-rusakan. Sing gunggung kumpule lakune jaman mau diringkes dadi sedina sewengi. Lakune jaman diringkes dadi sedina sewengi tegese yen bengi kahanane saya peteng lan dedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadine padang tetrawangan kebak ing reh kamulyan wisanggeni. Caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinesu tapa brata. Aduh kulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sedaya dawuh paduka badhe kula ginakaken kinarya garan sarta pepakem anggen kula netepi dumateng kadarman. Bambang Wisanggeni ulun wis bisa nggagapi lamun tok adreng lan kenceng tekad anggenmu jejegake adil lan bebener ing negara Ngastina. Mula kang mangkono maju lungguhmu ndak paringi wujute kapika manik drima. Tampanana mbok menawa iki bisa dadi lantaran anggenmu ngayomi sagung para kawula dasing wewengkon negara Ngastina sang. Ayu langkah ayu sanggeni.
Langkah anggrosro sasumbar Lindhu getar bumi gonjing ora mudar-mudar ora kapok-kapok kowe Bambang Wisanggeni. Aku ora bakal bosen lan jeleh. Anggenku teka ana negara Ngastina sadurunge Pendhita Murang Tata iki oncat saka bumi iki. Karepmu piye? Rawe-rawe rantas malang-malang ndak tatas. Nadyanto iki brahmana sing kudune dipundi-pundi lan diaji-aji. Ning gandeng kowe melu ngumbar kanepson. Ripalungguhan iki aku sing bakal ngajar karo kowe. Njalak getakne apa piye kowe ha? Den candak mustakane nenggih Sang Resi Manik Sasmita dening Bambang Wisanggeni. Den sampluk mawiyasta ingkang wus ngregem ali-ali Manik Blima. Mangkono kobar dadi awu babar Sang Hyang Girinata. Miat langening kalanggan aglara panda moncar Tinon lerga konang Babar pisan ora nduga mono. Jebul sing ngombyongi lan ndekengi para Satakura malah simbah Bathara Guru. Iya, pancen kaya ngono Bambang Wisanggeni. Lan aja kleru yo nggih. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Pancen ulun mung bakal ndadar marang ketrimane Bambang Wisanggeni. Ngibarate kaya wit-witan saya gedhe angin ingkang nempuh bandang anrajang watone oyote oyotan probeda kaya tekad santosa hanuju marang rahayu mesti wae trep minangka tandha-tandha karaharjan kaya dene Bambang Wisanggeni. Wis satrepe para kawula Ripalungguhan iki sing nangis mbutuhake pengayoman ora ketang mung sak kemprangan dadi ratu ana negara Ngastina dandanana kahanane praja. Jeneng kita wis abusana kaprabon nganggo tetenger utawa jejuluk Prabu Darma Wasesa sing tegese anggenmu makarti tansah gedhekake kelawan dharma. Dharma tegese makarti tanpa ngarep-arep kelawan apa wae. Wasesa tegese duwe kekuatan sing kanggo srana mulyakake sagung para kawula dasi. Samu barang sing wis ndok cekel gunakno kanggo ngayomi wong cilik.
ana makarti Narendra anyar katon Ngastina Prabu Darma Wasisa yektine nindakaken sama beda dana dendha nadyanto sanak kadang yen perlu pepundhen darbe kaluputan yekti kudu pinatrapan paukuman tanpa beda kalian para Sata Kurawa Ratu Ngastina Sri Duryudana sedaya den jeblos saking pakunjaran dening Sang Prabu Darma Wasisa prasasat kaya obor ingkang madangi petenge para kawula Ngastina lanang Bambang Wisanggeni ingkang jumeneng nata ana negara Ngastina. Iya Kanjeng Rama aku nyuwun pangestu. Lan aja nganti kleru anggenku dadi ratu ora mendem karo kelungguhan raedan karo jabatan. Nadyan mung sak kemprangan aku kepengin nata negara iki mulyake sagung para dasih. Niku panggayuh ingkang luhur. Tur dasaripun kanestan kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para Sata Kurawa samangke Duryudana lan adi-adinipun sampun mangcemplungaken wonten madyaning paukuman utawi pakunjaran. Mila mbuh sesasi rong sasi setahun rong taun sampeyan yen dadi ratu mesti kula dukung. Pramila saking menika klungsuk-klungsuk kula badhe nderek udu dadi ratu niku beda kalian para kawula. Yen para kawula niku wenang ngatur karo uripe dhewe. Nang yen ratu kuwi menungsa ingkang sinampiran pakaryan, ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja niku wonten pundhake Narendra. Mula wong dadi ratu niku sanes bebungah nanging amanah. Carane anggenku nentremake negara iki kudu kepiye Kyai Semar? Caranipun nenggih ngendahaken dawuhipun utusaning Gusti ingkang pungkasan. Ingkang suraosipun negara bakal endah lan tentrem lamun ta sepisan dipun sumbang ilmunipun para brahmana resi ulama ingkang dipun amalaken. Angka kalih adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan sing bakal nggawa marang karaharjan. Angka 3 ngibadahe para kawula anggenipun tigen mugen pangidepe cipta pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Angka 4 patuhe para sentana praja lan para kawula tumrap paugerane agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan negaramu Ngastina bakal tentrem lan endah lamun ta disumbang disurung dongane para miskin sinuwun.
Thank you.